niku lara sing sejati pun ditanggung kali Kanjeng Nabi. Masya Allah. Pun niku ceritane roh apik kali roh elek niku beda. Roh apik niku begitu dicabut rohnya itu bersinar putih. Setelah bersinar putih niku digawa munggah teng langit niku diubeng-ubeng riyen. Ditawafne nang ngene malaikat-malaikat dan penduduk langit. Malaikat sing ngubegne niki kalih ngomong, "He malaikat, he menungso, he roh-roh sing nang langit. Deloken niki lho. Roy umat Kanjeng Nabi Muhammad sing apik. Bersinar terang putih dan ini besok yang menghuni surga." Kabeh wong nyawang roh niku dadi tontonan terus ndongakne bareng-bareng bersolawat bareng-bareng. Setelah ditawafne didelehne gen jenenge Iliyin. Wis didaftarne nang Iliyin. Bar didaftarne nang Iliyin niku dibalekne malih teng kuburan. Alam kubur beleng napa mergo arep nampa pertanyaane mungkar nakir. Mulai pun mantun roh sing apik iki diunggahne malih didelene tempat nang Iliyin. Iliyin niku enten tempat jenenge Raudhatan min Riyadil Jinan. Taman-taman swarga. Jadi orang mlebu swarga, kira-kira sik nang parkiran kira-kira. Orang mlebu makam, lek cara iki mah iki orang mlebu makam Maulana Ishaq, sik nang parkiran. Tapi yang parkiran di swarga ya mangga penak. Ya enak estelare, enak dendenge para parkiran di swarga. Lah, ceritane roh sing elek niku beda. Roh elek niku lek nyabut ya rada kasar ngono gedene. Ya karo gregeten gitu. Cabut iki bengok-bengok. Makane sampe lorone niku ngapunten jenengan pirsani, wong mati niku rata-rata lek sampe mangap karo mendelik iklarane ra karo-karuane. Iku bengok-bengok roe rupane ireng digo munggah diuncalne ning jenenge sijin. Nah sijin niku lek disebut nang kitab niku khufratan min khufarin niron. Jadi parkiran celuk apa nggih cerukan. Tapi cerukane neraka dereng mlebu neraka. Tapi mergo ya nang ngene daerah sekitar kono dadi ya panas manggan sumuk panas ra enak ngono. Bengok-bengok aduh aku kok delek kene. Bodang kiamat to ngoten. Iki dibalekne nang alam kubur nampa pertanyaane malaikat mungkar nangkir dibuki sik sediluk oncane malih jenenge nang sijin. Lah niku roh-roh niku lek teng kitab Ibnu Qayyim niku diberikan hak untuk pulang. Kapan? Enten sing meh bendina dikei hak untuk pulangnya apa? Kon ngendangi anak putune. Nyawa ngendangi. Ya wong ya jenenge warisan ya diwehi. Ngono ki ya diendangi lah. Dek, lele, yuyu, kangkang, nduk. Wis tak kei bodho warisan ya karek ndongakne bodho renek sing gelem nyelameti nyodakoi ya bodho ya renek sing gelem beacut ngono kuwi. Terus balik neh nang sijin sing anu niku sing sukma-sukma elek niku. Ngono ki terus menerus ngantek dina kiamat.
napa niku pun teng akhirat dereng wong niku teng alam barzah niku tasik saged ngamal napa ngamal-ngamal sing wis ditandur ngamal-ngamal sing wis ditandur niku tasik saged napa istilahnya munduh teng hadis niku jenengan apa hadisnya idza mata ibnu adama ing qata amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin sholihin yad'ulah. Nah, kula mau membedah niki sebenarnya. Nomor siji amal jariyah. Wis amal jariyah iki pokoke ngamal kok kanggo keapian kok keapiane sik panggah terus. Berarti ya dhek mengalir, ora kudu masjid, ora kudu madrasah. Ora kudu masjid, ora kudu madrasah. Misale gawe kran, ngegekne kran dienggo wudu wong, selama dienggo wudu ya kuwi oleh ganjaran. Ngegekne wong dalan nang masjid selama dalan kuwi diliwati ya panggah oleh ganjaran. Niku amal jariyah. Pun nek niki mboten usah kula bahas rada dawa. Yang kedua waladin sholihin yad'ulah. Waladin sholihin yad'ulah mau dia anak benek gelem dongakne, gelem ngirimi sedekah, gelem nglakoni apik niku wong tuane oleh ganjaran Pak, oleh kiriman. Tapi niki sekedhik kula tambahi teng kitab Nailul Autar niku ingkang karyanipun Syekh Asy-Syaukani niku disebut nih anak walaupun iso ngirimi wong tuwek nang ngene alam barzah tapi nang ngene alam akhirat ora iso nulungi wong tuane lek rung diakikoi niku teng Nailul Autar rung diakikoi niku mboten saged niku pendapatnya Imam Ahmad Ibnu Hanbal niku sing jabarne kullu mauludin kullu mauludin murtahanun bi aqiqatihi niku niki waladin sholihin yad'ulah muga-muga awake dhewe duwe anak sak turunan-turunane sing saleh-saleh apik-apik minimal gelem dongane gelem nyodakoi awake dhewe ngono tok wis apik pol gelem panggah salat wis apik. Saat ini yang terakhir itu niki sing rada rapat dibahas au ilmin yuntafa'u bi utawa ilmu sing manfaat iki kerep-kerepe ngapunten sing dibahas guru ngaji kayak guru ngaji ini wis ora usah dibahas pancen mulang ilmu nah niku mboten dibahas. Sing dibahas niku adalah apa ngelmu manfaat iku termasuk ilmu sing bukan bangsa agama apa iso manfaat. Sing dimaksud kaya hadis niki saged. Contoh ngeten. Jenengan marai adus anake. Adus dalam pengertian adus biasa senes adus gede lho. Adus gede no wis genah niku perkara agama. Adus biasa ngoten niku. Niku kan ya lek cara ditarik teko bangsa agama kadang-kadang kan kaya dudu agama. Ning jane niku nggih agama. Mergo Gusti Allah niku demen kali tiyang sing resik. Bangsa resik niku demen. Nah, karena demen niku termasuk bagian dari ibadah. Jenengan marayana adus resikan ndak koproh kok niku dilakoni kalih anak niku nggih termasuk ilmu sing manfaat. Benjing nggih jenengan napa jenengan unduh nang ngene akhirat sing kira-kira jenengan sedo barang ya mangga dikirimi selama anake jenengan jek resikan ndak koprok niku panggah oleh niku panggah oleh apa meneh kok
ngajarne karo anake neh, diajarne karo anake neh. Niku tau terus niku. Niku contoh. Contoh yang kedua adalah masak. Kula sing ekstrem mawon. Jenengan marai masak anak, wi kan kaya dudu perkara agama. Padahal masak niku jenengan kudu niati ngene, anakku tak belajari masak barang sing halal. Muga-muga sok panggah iso milih barang sing halal, masak barang sing halal, ora masak barang sing haram. Jenengan niati masak marai masak masakan halal niku nggih ilmu manfaat niku nggih ilmu manfaat. Selama niku anakmu iso masak apa meneh dadi kegiatan ekonomi, iso dadi malih dadi duwe bisnis catering sing halal. Oh niku ganjarane niku mboten saged pedhot-pedhot teng jenengan. Mangane lek marai anak barang apik niku sedaya dados saged dados ngelmu sing manfaat lek diniati sing apik. Ngoten marai napa malih kathah, marai umbah-umbah, marai macak resikan, marai yen napa mawon Bun. Pokoke barang sing apik-apik ngoten niku dados ngilmu sing manfaat sing kira-kira sok iki kena jenengan petik masih awake dhewe wis mati. Nah, niku sekecane ngoten niku. Makane ngilmu manfaat niku mboten namung perkara marai salat, marai Quran, marai ngaji mboten. Tapi ombo dalane. Ombo dalane. Ngoten nggih. Niku monggo mulai saiki nata ati. Kula mbayangne kaya Maulana SK kaya Sunan Derajat wau kira-kira mendina lek ganjarane ora umum. Iso ekonomi sing sekitar mriku sing dadi dalan ekonomi niku Sunan Derajat panggah oleh ganjaran selama wong-wong iso dodolan lah rezeki halal niku panggah oleh ganjaran. Makane awake dhewe iso ndalani wong apik niku ya panggah ganjarane iso ngalir. Kadang-kadang masih duduk perkara agama sing penting perkara sing halal diperintahne Gusti Allah. Jadi mriki mawon mungkin muga-muga bar ziarah iki siji awake dhewe sregep ndongakne wong tuwa lelure awake dhewe. Nomor loro muga-muga mulai beber ngelmu sing manfaat. Iso pinter gawe rujak diwarahne kanca-kancane. Kok kancane iso gawe rujak aman gawe rujak niati kun niku halal niku ya dadi ilmu sing manfaat. Ini wau Mbak Puji wis akeh nih wau. Jangan nih ke atas enak. Niku mungkin lek sampai di beber-beber ning ngono ya oleh akeh. Makane duwe ilmu pun didelik nih mawon, dibeber mawon muga-muga niku dados ilmu sing manfaat. Sapa ngerti jenengan pinter gawe rujak, marahne tanggamu pengen gawe rujak, dong dhek gawe rujak pinter dodol rujak luaris dadi manfaate sak keluarga iso urip teko rujak. Jenengan oleh ganjaran terus nih. Mergo rujak niku bagian dari panganan halal, maisha sing halal. Semoga-moga ngoten kathah manfaate nggih. Enten pertanyaan mboten? Mboten nggih. Engko ditambahi. Muga-muga sesuk bisa taklim alih teng Masjid Ar-Rahman. Kula pun WA kalih Mas Alwi Maulana, kula pun pun matur badhe sesuk jajal teng petugas niku mungkin dikoordinir sing putri Mbak Naim nawa pripun saking jamaah Pak Arif dan 60 orang pun kula daftar nih jane
muka-muka oleh anu nasi kotak insyaallah baik rada dhisik nang diurusi anu enek panitia sing ngurusi ngoten insyaallah kula Pak Alwi pun kula WA pun kula lobirin semoga manfaat ngoten nggih nggih matur nuwun mugi-mugi enten manfaate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.